turu rasane leh tenan ya Cak. Nek ora mie ayam ki rasane ra seger, rasane kaya pengen mati lho Cak. Nah, saiki awak dhewe mie ayam langganane wek kowe sama pas seru mantanku mbiyen ya Cak, rasane kangen tenan malah ngelingi jaman muda SMA meneh iki Cak. Yuk melu. Cukup waktu 5 menit saja pesanan sudah datang iki Cak. Wah, tapi yo iki mie ayamnya wis rada adem iki Cak. Tapi yo oke lah nggak apa-apa, yang penting porsinya jumbo ini cuma 12.000 Cak. Kita icip-icip dulu. Wah, menurutku rasanya tuh biasa sih Cak, tapi menang porsinya yang jumbo dan luar biasa cocok untuk kalian yang kelaparan auto muah mantep iki Cak yo. Lumayan dosis senajan wis tekan kene wis adem, padahal yo gur pesen kayak teko yo wis adem Cak. Tapi nggak apa-apa, penting wis wareg Cak. Untuk tempatnya kalian langsung cek di alamat sini ya Cak. Mie ayam Pak Darto. Saya ikan Sleman.